Dulur-dulur kabeh, ing video iki aku arep nggawe panganan sing bahane saka gedhang. Urung akeh sing ngerti tibakno gedhang iso diolah sing enak ngene iki. Dijamin rasane enak, iki cocok lan gi kanca ngopi. Apa bahane lan piye carane nggawe? Ayo disimak bareng-bareng videone. Kaping sepisan nyiapne gedhang sing wis matenge tenanan. Iki aku nggunakne gedhang kepok mergo duwene iki. Yen nggunakne gedhang raja, gedhang tanduk utawa gedhang liyane ya iso. Iki kabeh gedhange wis tak onceki. Iki jumlahe 14 iji. Iki gedhange ditugel cilik-cilik ngene iki. Sawise gedhange ditugeli cilik-cilik, ditambani gula 4 sendok sing kebak. Uyah setengah sendok teh. Ndok pitik mentah siji. Bendoke ra krasa amis ditambahi vanili bubuk seprapat sendok teh. Banjur dikei santen sing kenthele sedengan. Disokke sithik mboko sithik ben engko ora kakehan santene. Tambahke meneh santene. Iki aku nggawe santen 180 ml. Mergo yen kakehan santen mengko mundhak angel mbungkuse. Ben kok rasane luwih enak, kenyal lan luwih padhet. Ditambahke sak sendok teh ager-ager tanpa warna. Sakjane ora nganggo ager-ager ya ora apa-apa. Sakjane nganggo ndok wae wis cukup, tapi yen nganggo ager-ager luwih enak. Iki diaduk-aduk nganti bahane kabeh kecampur rata. Yen wis kecampur rata kabeh, iki siap dibungkus. Siapke sak lembar godhong gedhang sing wis dialumke lan dilap resik. Banjur ditumpangi lembaran godhong gedhang sing rada cilik. Tujuane ben ora bocor nalikane bungkus. Diisi kurang luwih 3 sendok mangan. Ditumpangi potongan godhong pandan gen rasane luwih enak lan aromane wangi. Banjur dibungkus ngene iki. Dikei biting ben ora udar. Banjur digunting turahane ben ketok rapi. Kaya ngene iki dadine. Coba dibaleni pisan kas. Yen awakmu seneng karo video iki, aja lali subscribe, like, lan komen ben ora ketinggalan video sakteruse. Matur suwun. Sawise kabeh wis rampung dibungkus, banjur iki siap dikukus. Iki kabeh dadi 13 bungkus. Iki wis tak siapke banyu sing wis umup. Banjur dikukus kurang luwih 20 menit utawa sak matenge. Sakwise 20 menit, iki garang gesinge wis mateng. Aja lali dipateni genine banjur diangkat. Iki dinjarne sing nganti adem. Yen wis bener-bener adem, iki garang gesinge siap disajikan. Iki teksture bener-bener padet. Iki bener-bener padet, rasane enak, kenyal, legine yo pas. Apa mana yen disimpen ning kulkas dhisik, banjur mangane yen wis adem, rasane luwih enak lur.
Ojo lali ya lur nyoba olahan gedhang sing siji iki. Muga-muga vidone bermanfaat. Matur suwun.